Kula nuwun kiyaine. Monggo ana tamu. Nggih. Iki Pak Pur kae to? Nggih, saking gunung. Saka gunung Laladan daerah Kidul ya. Nggih. Nggih piye napa iki? Selamat to keluargane. Pangestunipun kiyaine. Wilujeng mboten mangke halangan setunggal punapa. Syukur. Ana apa-napa iki ana apa? Badhe nyara widekaken gending dandang gula kiyaine. Wah. Ada yang ngerti tembang dandang gula? Iku tembang ya? Nggih, tembang. Umume kuwi nek padha ngarani kuwi tembang mocopat. Copat nggih. Iku biasane lho ya, biasane kuwi tinulis ana ing Wedo. Wedo Tomo, Wedo di kitab Tomo di becik. Jadi kalebu ambak kuwi tembang ning pitutur becik mulane kasebut Wedo Tomo. Nggih, leres. Piye? Menapa kepareng kula lagokaken? Coba aku tak krungu yen mbok lagokno utawa mbok ucapno kuwi aku ora ngerti kalimate ya. Nggih. Ukarane kuwi aku ngerti. Sing piye? Nggih, ngaten lho kiyaine. Tembang sing apik ya. Sing apik nembang iki sing apik tak rungokne karo udut ngono. Le, monggo. Ngaten. Wardine kang wasita jinarwi muruhing hukum iku watek ira adoh marang kanistane pamicara puniku weh resepe ingkang miyarsi tata krama punika ngedoken panyendu kagunan iku kinarya ngopo-pogo dene kelakuan becik weh rahayuning raga. Menika nggih. Iya. Lah niki kula nyuwun dipun werdekaken. Ya, Selarik mbaka selarik ngaten lho kiyaine. ora ngono, aku kira mung takon. Awakmu nembang pocopat kok ya. Sajane kok ya patut apa klebu seniman apa piye? Awakmu iki. Alah nggih ukur-ukur. Iya. Yo mrica kecut sauni-unine ngaten nika. Ya becik-becik wae dasare wong Jawa kuwi tansah padha klestarekno nggone padha budaya. Nggih, leres. Bener, iku mau ketoke yen tak hitung padane suka wulune dongdinge kuwi pancen dandang gula. Kula nggih. Ngomong iki kanggo udharasa pamane kurang bener guru wilangane lan dongdinge ya ora apa-apa. Nggih. Neng ketoke wis bener kuwi. Iku mau yen ora kleru coba lawaran utawa garingan tembunge piye kuwi? Engkang sepisan ngaten. Wardine kang wasita jinarwi. Nah, menika. Werdi kuwi teges ya. Teges. Werdi kuwi teges werdine kang wasita jinarwi. Wasita iki padha karo wangsit. Wangsit iku padha karo sasmita utawa padha karo Wisik. Pasemon. Pasemon. Pasemon sebab iku
Wa wisik sami mboten niku. Nah, ya padha ae wong fisik iku ora aluse ya. Nggih. Aluse iku wong fisik. Nggih. Jadi werdine kang wasita jinarwi. Jinarwi kang wis kababar utawa kacetha ya. Nggih. Jinarwi iku sing wis kajarwa. Nggih. Nah, padha karo kajarwa. Kajarwa. Nah, dadi werdine kang wasita jinarwi. Mana ya? Nggih. Terus Wuruhing hukum iku watakira. Terus tambah salare Adoh marang kanistane. nah iku ngene dadi wong sing weruh aturan weruh hukum Nggih. kuwi adoh marang kanistane nista uripe ora nista merga kebak ing pangati-ati Nggih. dadi uripe iku tansah dihati-hati. Jadi wong sing wis roh aturan, wong sing ngerti undang-undang, mbok undang-undanging ilmu, mbok undang-undanging agama, mbok undang-undanging lingkungan, kuwi tansah dihati-hati mula adoh marang kanistane. Tapi saking watak nista nggih. Adoh saka nista sakepe uripe ku tansah dihati-hati. Nggih. Lanjut. Salajengipun pamicara puniku weh resepe ingkang miyarsi. Nah, itu cetha ya. Dadi pamicara ki wong nembung, wong ngucap, wong omong, wong celathu. Nggih. Ya ta? Nggih. Dadi pamicara puniku weh resepe ingkang miyarsi. Tegese kuwi wong ngomong kuwi supaya kepenak sing padha ngrungokne. Nggih. Dadi aja nganti nyinggung marang rasane liyan, aja nglarani atine wong liya. Nggih. Dadi sing padha ngrungokno iki rumangsa rumesep ing samubari. Nyenengake ati. Dadi sing diomongi iki seneng. Kaya nampa ilmu luhur. Nah, iku. Ngaten nggih jebule. Iya. Lajengipun tata krama punika ngedohken panyendu. Tembung panyendu niku kan mbak tiyang Jawi kan meh awis ingkang mangertos. Nah monggo pun werdekaken nggih. Panyendu saking tembung sendu. Sendu. Nggih. Dadi diwiwiti karo tata krama punika ngedohken panyendu. Mulane mungguing para nimpuna para leluhur, pusaka sing paling ampuh, pusaka sing paling sekti, pusaka sing paling piguna kuwi ora liya mung tata krama. Oh nggih. Tak baleni dadi para pituture para leluhur biyen kuwi pusaka sing paling ampuh kuwi tata krama. Wong sing duwe tata krama iki lumrah iku slamet marang jiwa ragane. Tur wong yen duwe sopan, tata krama iki rak sopan santun ya. Solah tingkah, bawa muna-muni, tandang tanduk, rina wengine rak kuwi. Wong sing ngerti ing tata krama iki adoh marang penyendu. Tegese panyendu iki ora dikandha wong ala. Panyendu ku ora dicatur, ora kanggo tembang lambe. Dadi panyendu iku ora disendu. Ora disepelekake marang wong liya. Mulane sok Semar iki asung piweling karo para-para sing padha sok mirengake tata krama solah tingkah kuwi kudu dijaga. Iku ngono. Terus piye? Kagunan niku kinarya ngupa-buka dene kelakuan becik. Terus weh rahayuning raga.
kagunan niku kepinteran, kaweruh, ilmu. Wong duwe ilmu, duwe kepinteran, duwe kawruh iki pancen wajibe kanggo golek sandang pangan. Kanggo ngupo buga iki ra golek sandang. Nggih, golek sandang pangan. Nanging kudu nganggo dalan sing bener. Nggih. Aja nganti demen cidra pintere dienggo ngapusi. Nggih. Ora kena kanggo hapus-hapus, ora kena kanggo ngrugekno wong liya, pamrih mumigolehake marang awake dhewe. Mula ana tetembungan yen banter aja nglancangi, yen pinter aja minteri, yen landhep aja natoni, yen mandi aja mateni. Lah kuwi. Nah, terus kabeh iku mau nek wis kecakup tata krama, ucap pangucap, ya, solah tingkah kang becik kuwi gawe slameting jiwa lan raga. Wong nek tumindak becik kuwi ora ana sing ngancam. Ora perlu tata krama iki tansah dimemetri, dieling-eling, tindak sapecak kudu tansah eling. Nek urip kuwi mat sinamadan daya dinayan. Nah kuwi ketoke rampung. Dene kelakuan becik weh rahayuning raga. Iya, kalebu salat tingkah kuwi yen apik kan kelakuan becik. Gawe rahayuning jiwa lan raga. Dadi selamat uripe. Gawe tentrem, gawe ayem, gawe adem. Sapa sing dikumpuli dadi seneng. Lah kuwi wis netepi wajibing urip sing kudu iso urip lan urap. Ora ngono. Nggih. Terus kuwi tembang kuwi pitutur jaman biyen. Ngaten nggih kiyaine. Nggih sampun matur sembah nuwun. Sampun kepareng merdekaken tembang dandang kula. Nek awakmu rada samar pas nemokne maca pat tembang Wedotama iso dienggo sabet jagung para mrene. Iki ya mung iso ndongakno kabeh keluargamu. Nggih, matur sembah nuwun. Salam rahayu ya. Nggih, sampun kepareng kula nyuwun pamit. Nggih.